Para pepunden, para sepuh pining sepuh, wedal mika pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan malih kaliyan gebyar adiluhur. Seni Buta Tayub Jawa Timur, alap tenger. Sesarengan audio profesional sadewa saking ngatas bodo semua Malang. Ingkang dipun panjenengani Pak Misku. Makaryo kalian widi syuting andalan saking atas pondok semua Malang. Ingkang dipun panjenengani Cak Eko Nugro. Makaryo kalian Tayub Campur Sari Adilaras saking telatah krebet Kota Malang. Ingkang dipun panjenengani Cak Sariman. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Saderengipun panjenengan sedaya wedal mika tindakaken seni joget langkung becak. Langkung rumit pramugari badhe gelar salah tunggalipun tari remok kembar sekawan ingkang dipun tindakaken ibu-ibu warangono saking kita Malang ingkang dipun pandegani senior warangono Jawa Timur Mbak Erni. Tari remo kesalian kesebab taremo gaya pria sugeng Amerikani sumoko. Thank you.
Keluarganipun Mas Yudi, so Mbak Sri Murni, ugi Bapak Adit, Bapak Sumardi sekeluarga, ingkang badhe paring penghormatan, monggo kula aturi minggah wonten sakalipun sasana pagelaran dalu menika dipun rantos Mbak Erni. Monggo dumateng Mak, yo wong papat iki ya lima iki. Kabeh sak panjae. Monggo dumateng Mas Yudi, Mbak Sri, oh lagi R, kaget aku, liwat buri, oh kaget, oh bobol buri, kakean wong, foto, ayo Sri. Oke nih Pak. Diceluk tadi brotol buri. Hah? Monggo Mas Yudi. Mas Yudi, Pak Adi, Pak Sumardi, monggo keluarga besar. Nah niki monggo sing badhe ambung dinteni Erni. Sanggup sing jabai ka Er. Sing gede-gede ku. Lho sanggup sih Pak Darini apa kok. Lho pokok wedok. Ini anak brengos sih. Tak wakilen. Ayo yang foto 50.000, foto 50.000. Ambung 5.000, ambung 5.000. Kok murah ambungnya? Gede 500, gede 500. Ambung apa foto? Ambung 500. Kok tiru wong ora patut. Kene. Dilarang sendangkep. Kok kasi kedemen. Kurang satu panggilan kepada Bapak Sumardi. Sing duwe sapi. Indonesia disusul siapa ini? Siapa ini? Cak Tok, Tok, Cak Tok. RT Pak Adi meh cukul untune. Ayo Mbak Rati karo ngidung. Ngidung. Oh toko. Ayo. Cak
cak otok. Cak otok otok otok. Harapku yen eling apa monggo, ini kok keluarga besar Tasik Kata. Kaer mau ana sing ujar El. Aku. Pokoke nek mari Markona jare kate nek mbeler ni njaluk ambung. Kang Kartono. Bapakne cici lho. Ambung. Heeh, njaluk ambung awake. Ora ngapa tapi merem. Oh, sanggup Kang No. Bapakne cici. Karo iku sing bagene cengceng ben kate slamet tonel. Ya. Biasa nginceng tanda karo nyuting. Iku no iku, no. Ayo cak no. Sebagian ngintip iku. Ayo. Ayo no. Monggo keluarga besar sedoyo. Ora usah kakewe. Pokok pengen sabang. Jumat timbang ngantuk. Mari panen ranung.
Monggo, ayo. Oh ya. Preng sinigar. Rekku iki. Kene. Monggo-monggo dirantos adik dia Pak Kartono, monggo ugi keluarga besar gitu. Saking kandangan iki kang dereng rawuh, monggo kang dereng minggah rawuh ku teka munggah mencolot no ya. Monggo dipun rantos Mbak Lia Mustika, mangke saged mundut anu no lagu karena nyala lagu, monggo. Si, aku tak takon sak durung induk Lia. Tak takon induk. Kenapa bun? Ini ki tembelane, ini ki digawe paran sira, ora roh kebutuhan sira. Ini tak takon ni, saweran ini gawe paran. Lek saweran ini ya ditabung. Woh, iki lho, pinter. Lek bayaran ni? Ya kain bayar bang. Oh dadi duwe sing nampa bayarane ayah sama ibu. Iya. Lah kok mentala sih. Lho 5 tok maksud e. Oh, pirang persen? Enggak tahu. Yo. Pinter, masa ngerti kebutuhan uyah ya napa won. Kawe tuh mbas paran sih rando. Utang. Napa ne? Oke. Kawe tuh mbas bongke. Yo, ya iki lho. Biyen jamane awek dhewe semene ya yu. Biyong. Sik sapa kene sik. Ajuan iki tapi aku ngono kok lah. Heeh. Ki munggah amben. Ya. Urung ya bisa gandang. Titik-titik bisa. Iki iki jan turunane cak Nur Kolis iki. Cacing. Lah ya cacing ta Nur Kolis Bapak Ida. Cacing. Bapake kok cacing. Cak Nur Kolis yo. Lah ya. Es, muga-muga sira laris ya Nduk ya. Dadi waranggana kondang sak Indonesia. Amin. Lah aku ngono wis waya itu wae. Oh iya. Tapi lah sik cantik. Biyen aku ya semene dadi semene. Yo iya. Ya weruh. Biyen jamane semene. Ya weruh wong kene cilikane awake dhewe. Tenan, blasteran. Blasteran tengger. Nggih.
Ya wis gandang sing penak ya, Nduk. Maju Titi. Nduk, lho, Nduk Ratih. Loh, ini generasi muda perlu ditonjolkan. Ayo maju. Ayo menonjol. Awake ndegek. Ayo. Ora iso nonjol. Mula kita sik posisine ora ngono nduk. Sikile rada mbegar titik. Oh, tangane ngene. Awake dadane ndegek. Nah. Ngono ta yo aja mula kita. Ya, tadi gagah ngono. Keleke ketok bukan. Menonjol. Ayo ndegek. Lek A ya A. U ya U. I ya I. Ayo Cak Nur. Balen. Baleni. Mula kita aja Mustika. Jangan tegak ya. Santai, santui, santui. Ayo Dek Rate. Napa iki? Ayo. Maju, maju. Ya maju. Tangane koyo liya. Ngene. Ya, kurang dhuwur. Ya. Masih golekin ada. Hilang. Harap
lihat lahir lancar ya Yu ya. Amin. Sing kari ya tambah lancar. Amin. Kurang rong dina orkes tapi. Aku melu aku. Aku ya orang apa? Celono semini. Aku masang panggung. Oh ngono. Aku ket mau gorong katon Reza. Sapa iku? Iku. Oh iya. Endi Reza iki? Nang ndi Mas Reza? Oh, sunat. Sunat. Masa sunat gak sore ini ya? Tak delok ya. Oh, tadi kemang gurung rene. Sunat. Sing disunat barane. Loh. Titit. Ya wis muga-muga rezeki ya. Dadi yo anak sing berguna nusa bangsa, negara dan orang tua. Amin. Amin. Cap
Siapa yang kene sing gorong sunat? Ngaco. Siapa gorong sunat? Bu, Rika wis sunat. Lho nyari sih. Nah, sing gorong sunat ngacung, ayo. Ndang laporan nang Bapak Ibu nanggap ya. Pumpung wis iki menisan normal ya, Yu. Ya ndang. Pumpung aku karo Yusek gurung pada tuwe. Wis tuwe lho ya, tuwe. Kisu titik. Ganti nang Lia, Mbak Erni. Tuwe wis. Oke, masih semangat bareng-bareng Andi Laras. Kak Sariman. Ayo maju titik. Saiki meduran ya, Yu. Medura koplo. Bangapora Bapak Ibu Yudi, Ibu Sri Murni, Reza, Ayah Adi, Malaya Pencung, Pamalena. Mak Benjung, Benjung, Merah Sat. Jajal sih, Lia maju ke depan, miring ngiri, tangan di depan. Saya masih, lek ting ting iku ya, ting ting, ngono lo, blong blong. Saya masih, lah kok kelontong, nah saya masih. Dijamin masih sama sekali belum berpengalaman. Mana ye? Koplone ye. Saya masih dijamin masih sama sekali belum berpengalaman. Sik perawan ya ngono isin. Ayo coba Mbak Ra. Oh. Aduh iki blaen kok becek kutah. Adabnya kemana? Ya. Tangannya di atas dong. Saya masih. Oh, blok-blok. Aduh rek masih uyer rek. Saya masih dijamin masih blok-blok sama sekali belum berpengalaman. Aduh, yuk mari babaran lo yuk lali dah. Yuk mari brojol Mbak Rate. Oh, madep rene ya wis sembarang. Saya masih. Aduh wis. Lah kok seyek. Ki kakean tanggapan iki. Dodol roti. Saya masih.
kok meleseh. Dijamin masih. Oh. Eh, kok madep ranang kok kesababen lare. Rene lho. Loh, tadi mele tukang nyoteng. Siapa jenenge sing nyoteng? Aksa? Aska? Lambu. Saya masih iki kalah lek bonitai. Dijamin masih. Aduh. Menek be. Lo dorong mari. Sama sekali sudah berpengalaman. Ya. Ya. Aduh iku setrum. Cak bandel, bojone Rika lo ngene-ngene. Nang tukang syuting ngene-ngene. Wes ya, oke sudah. Aku enggak usah. Roh layani yes. Aku madep nanti, aku wedi. Saya masih. Saya masih. Kok sejele unine tekmu er jajal nih saya masih lo madep keliru bareng ya madep nang ngarep se saya pernah ting ting dijamin pernah ting ting wah oh, api tiba elek madep rono suarane beto sing nyanyi dia sama sekali belum saya pernah ting ting dijamin pernah ojo di ting ting maneh otomatis lho aku rong rong sudah maju ke depan lagi semuanya ya miring ke sana. Saya masih ting-ting, dijamin masih tong-tong, sama sekali belum. Ayo Mbak Sik! Ayo dia! Yuk, kok menggok sih yuk? Wah, lana bojone. Ayo gongin sak pirah. Dhuwur, sing dhuwur. Ya. Dura. Ya tak totokno. Male sarat ka. Kota Malang male menya. Male menya. Sana pesta, pesta.
Jujujau. Lah kok Mbak Uti? Mbak Uti ngapain gini? Yum. Jeriku lek somai iku mau. Ndi soma? Hei! Aku lagi di kangen aku. Oh, kuplu ya langsung ganti ya. Oh iya. Hahaha. Ganti kuplu malah. Seger waras di kaya kan? Yung, dua anak pirah. Rong polok. Yung. Yuh. Masaan suara ketemu Kang Soma goyangin ya. Ya. Bisa kasih. Yang digoyang-goyang badannya digoyang-goyang asik. Yo dikeo-keo pinggulnya dikeo-keo enak. Mencari rebo yang bikin hati hati suasana pesta. Somas jang tu, jang tu, jang tu, jang tu, ya. Cari Kang Soma, Mimi, Mimi, Bu She, Bu Pici. Lah kok singitan Serika? Isin. Oh isin, ake wong ya, gue lek nana wong ya. Heeh. Wah, enggak ada urusannya desa. Kasus, enggak kasus. Thank you.
Bye.
ada permintaan lagu bareng Andi Laras Music. Ibu, daripada bengong di situ, ayo joget di sini sama saya. Jangan inceng-inceng ya, Bu, rugi. Lagunya apa, Bu? Ora, loh, ya rugi loh. DJ. Lebih baik sakit hati. Daripada sakit gigi ini. Biar tak mengapa. Setuju lagunya? Lagu apa ini? Lara Untu. Temen dah. Ana sing Lara Untu, tak sowok kene. Untune hilang tapi. Masih ingat dengan lagu Sakit Gigi? Masih. Dikasih lagu bareng Herdi Sugiyarti. Spesial buat semuanya. Thank you.
hadiah ya. Mau enggak? Hadiahnya yaitu